Wis para korak-korak
muka kudu eling lan waspada kenes acane tiba ayo yo wes
Bisik, usah reang. Lu tahu gak gentong buntung kiri kah? Ayo gimana lagi ya? Potong aja jangan, posting nak.
Ayo sih dong menu bege. Enggak sih sih. Ya sih dong. Ini makarnya di Serambung ya. Oh iya. Apa sih ya? Sing nang papringan. Tempat barat. Hanya lagu serius banget ya guys. Yang penting yang ketiga ya. Oh, rame-rame kok boleh tunggu nak. Ya, udah tuang aja, tuang netral. Ya, megangnya buta kopine. Niki nyon sewu sampun aden apa dereng nggih Bu, Pak? Sampun. Oh, nggih. Monggo.
Jos nyos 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 ae Wakala kayu sapane wadah pengaron kapanane katamu pada dhewekan cangkir gading balolok tibane miring wis kasanding ditinggal goleti maning sambung papan saya wulan pinangkatan sunca beni kena kurangan itu ang salah bengok mana kaceper bengok kembangnya rawe rawe bang bagus katon sini jenangan dong dibuangan sangkangnya baik andeleter wong bagus mung pengen dadaran cikal wanang alambang nang alas tua aja angko semakin nang bumine lamun ingkrang maroto sabane karang murang-muring wong seneng ora kesanding apa betul dia bang solo bontong laso bingung kana guna kana uyung ane malaso bingung kana guna kana uyung lesos kali kadung atana banyu milik nang sotir atine polar baleran karinata macan kelak berbalingga kanana wang bagus boka bamelan cangkir gading balolot tibane miring wis kasanding ditinggal goleti maning manara tumpang malati magara sepasang mane luput gudang sonadang dodane kembang ebung pasek diobong solo eresak kasupenak diwayu tenggar segodak klasa janur klasa mewang barang gawe maneman dempe dempe wang senang ngenteni simpe pendejo para loro sakurungan wis sangklungan ngenteni wong nang omahe akis tiang kutila bakane gedeng bisa nyawa ora bisa ngatur sadang damar kelas lentera damar walanda padang jebak jerone
diesir-esir aduh saking sayangnya dipikir-pikir aduh pancen tresnane diesir-esir aduh pada senenge muakola kayo japane wadah pengaruh kapanane katamu pada dewekan sloko-sloko batok batoke ela-elo sirama menyang Solo oleh payu montok tak jendela loloba wong ati ora obah yen obah medeni bocah yen urip golek tak duwit silir singkang deninge bewok megati cinarakan aku dewek kok gadengan turi rawa kulita kebanguyani murandangan boleh disini manane waro putra tandurane wong astina angel temen kawula wong ora tresna soling toya lodong alit jenangingan aku kena wong bagus ngerti omahe ae ya ya ae ya oh Panjang. Apa? Hancek. Anjih. Anjih. Apa bayar satu si penting anak DP-nya. Oke. Ini udah ucapkan selamat datang, selamat sore kepada pengunjung Ebek Mania, para pengunjung sing duwe kawasan indang celeng, indang kami tetep indang apa bae pokoknya anak. Aja kesumen ki, manen mundur ki. Raine nyongton mau tambah mengko kaya teh. Enci, sami sehat Ibu Bapak. Orangnya suaranya babar belas apa anu pada kencotan apa anu pada ngantuk Pak Bu? Kencot, pada bae nyombe kencot. Angger ari kencota gampang goletane maring bakso kucir bae. Sing murah regane sing enak rasane. Sing di oh iya, pokoknya kabehan ya kencot kabeh ya. Diucapkan selamat datang sugeng rawuh dumateng sedayana niki ya. Kalian grup kesenian kuda kepang undur-undur maju community. Alhamdulillah ingkang gebyak kaping pinten niki Bu Pak? Hah? Sing bener gebyak kaping pisan iki nggih. Alhamdulillah. Hah? Kalau sing bener lagi. Alhamdulillah sangat niki kula pribadi nderek ramekaken. Alhamdulillah disengkuyung kalian KYEB saking komunitas YouTubers Ebek Banyumasan. Jangan lupa juga di subscribe, di like dan komen seluruh youtubersnya Ebek Mania se-Indonesia Raya. Ini ada Mame Channel, ada dari aku kelalen nang arah diwai sing lembar-lembaran kayak sekarang di Mas buka teja apa namanya Syahri Channel, Fadli Setianggi Kangen, terus ada dari
dari sebelah ujung kulon sana juga hadir di sini ya. Sekangen di Mas. Wangon hadir. Dari kene bae hadir. Koko Pangunci, Lilo Petualang, Kibasa juga hadir. Ada sesepuh saya Mbak Gana. Nji wilujeng santen Mbah. Sehat Mbah? Amin, alhamdulillah. Kepanggih maling nggih Mbah. Kalian pengendang senior Mas Bagus sing biasa mendem nang anak-anak. Pokoknya yang tidak bisa saya sebutkan satu persatu, semoga juga warga Desa Klahang, terus penonton yang sudah hadir di sini, saya doakan semoga sehat, panjang umur, serta mulia, rezekinya melimpah berkah barokah. Allahumma amin. Monggo Mas para kerawitan Mas Tova CS ini ketua gengsnya. Kera mbok pada bae mbok. Hah? Kera kue ketek mbok. Kerawitan apa lebih sekarang siji? Loh, Aja nganggo apa sih? langsung KR. Hah? Langsung KR. Oh, kerawitan. Iya, orang nganggo Kerawitan apa? Orang mbok kerawitan mbok. nganggo A, orang nganggo orang. Angge niki mangke wonten pamundutan biasa lagune bakso kucir, terus omame juga renggong Garut, AA Kardum juga kopi lendot alias Bojoloro. Engko DP-ne nang tanggal 12 ketemu maning. Monggo Mas. Hah? Kepriwe genahe medela. Wong kena kembang rawe kok. Terus labas maring Bojoloro, oh gari kontole-tole. Oke, Mbok. Sikwas anu arep apa kepriwe, Mas? Kembang rawe dening sambel kemangi. Anu kepriwe? Juga didukung bareng SB Pro Audio yang masih setia ini ya. Kembang rawe. Ayo yo. Diucapkan juga buat big boss saya, Bos Sugeng Karman. Sugeng santen, Bos.
Ceritane wong seneng nunggal sebalik Wiwitane wiwitane langgo cicir saben dinane kaya suwe saya suwe saben cicir nyekel tangan banjur ngomong banjur ngomong mas aku tresno kowe caritane wong seneng nunggal sebalik wiwitane wiwitane langgo cicir saben dinane saya suwe saya suwe saben cicir nyekel tangan banjur ngomong banjur ngomong mas aku tresno kowe kebenongo atiku gawe loro melati agawe lare ning ati kembang kecukup atiku gawe bingung kembange mawar tresnaku wis kadung mabubar lawan tresna ora kenal kesempurna ora becik lumrahe para wanita akeh iku paripasane ini bang rame luwi becik tak tinggal wae ayo yo bojo loro alah daus abang biru lampune disko awakku kurung mikir bojo loro bojo sing anom jaluk bisa sing tuwancur bakal ditinggal sirah ora bisa woi aso tresno muga andem bantu oh mikir butuhe mikir belanjane ora saiki bingung atine sing sedina karo wong liya sing sedina karo wong liya ya sudah saya hadirkan ada Kembang Rawi beserta bojone loro. Semoga niki kagem para wayang-wayang undur-undur maju community supados ken tole-tole iki. iya bener lambene kok kowe iki Agi bener lambene bener wong biasanya ono salah bendina. Apa? Kon tole-tole. tole ande lomo tamorona jera sadela bae anak putri gaung gaing rete kuning eko kang dadias man
putri gaung-gaung nyai gaung gahing Lenting ijo iku kang dadi asmane dale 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 ande ande lumo amuruna ger sedela baik anak putri kamu gahung gahing lenting abang iku kang dadi asmane aduh piyo alah alah biung enyong modu enyang mamodo senajan ayu sisane siyoyo karangka alah tole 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 ande ande muruna gaher sedela baik anak-anak putri kamu gahung gahing aki kapasah Lenting kuning iku kang dadi asmane aduh piyo enyong putun senajan ayu sisane siyoyo tale ande ande lomo muruna ger sedela baik anak-anak putri kanggo gaung gahing lenting ungu iku kang dadi asmane putraku si ande lumut andi lumut maruna putri sing ayu rupane lenting ungu iku kang dadi asmane dosipu kula boten purut dosipu kula boten mudhut senajan ayu sisane si yuyu kandang manuk kebudang wolone kuning sing diadang-adang bisa ketemu maning bayang-bayang agak impi-impi bisa lali kelingan pujaan hati gedung-gedung tengah sawah durung kelakon rindu cinta mari sama-sama manuke sing kendang Tengah sawah,
cuma foto sampean jadi kenangan 5 tahun aku menunggu ora tahan hatiku senandung rindu hati sudah gemeter yen wis kelingan sampean aduh rasa keder yen wis ketemu sampean omong rasa kaku padahal hatiku rindu omong rasa kaku padahal hatiku rindu ae sor ji alhamdulillah niki sampun diken tole-tole lajeng wonten tembang rendetan niki nggih nggih Nyawer kepenyu bang pantun. priwe pantune apa Nyawer 50.000 kepenyu bang pantun. yang ini tampan nih kepriwe Nyawer 50.000 kepenyu bang pantun. pantune karo pantun Duwe Kan mic bakul es teh. Kalau ngambung kena. Aku bakul es teh mbok ngerti. ora Sing pertama lampu redup diikat benang. cakep Nyisir rambut di waktu siang. cakep Kalau ingin hidup tenang, nggak usah mikirin kata orang, you know. cakep You know. you know Yes, yes, yes yes. Good evening, ladies and gentlemen. Kalau Anda punya penyakit kudis, gosok aja pakai kantong semen. Ya, oke. Terus yang kedua ke promosi esku es teh ya. Saya mau masuk mahasiswa, tapi tidak punya biaya. Lebih baik masuk universitas terbuka daripada hidup gandol sama mertua. Saya akan lebih baik jualan es teh saja, you know. Yeah. Thank you, thank you. wis mak Lagune, eling-eling kok lagune ning nong ninggung bae. Ning nong ninggung anak ayam, sego jagung enak kepisan. Nonton ebek nang lapangan, sing nonton gemritik pisan. Penontonnya rumbangan beling, penontonnya ngeledaki stripping. wis mak wis mak wis ya Ya. iya Oke. gari mendeman Semangat, ya semangat. semangat Aku bakul es teh biasa Iya, iya, Bok. iya, iya. Wis pada ngerti kabeh. Ya. Panun sebesar maning ya. Jere wis Ayo bantu ya, wes. Oke. Yes, thank you. Good evening, and gentlemen. Ya. Kula akhiri unsikum binafsihi bitaqwallah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Matur nuwun. Den Arya merko darah ayo yo hao
Ih, dapat teman. Eling. Wis siap yon, rapalane. Iya. Halo Uma, bangit ini Bapak enak. Baca lengo. Eling, kula eling. Agunungane senopati. Ayo penontonnya pada minggir, pada mipil di mundur-mundur Mas. Sing dijaga aman tertib, aja pada ribut. Sing gawe keributan ganti seluruh biaya 100% di acara siang hari ini. Yo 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 yo. Ayo penontonnya mundur bocah cilik dicekali dewek-dewek ayo. Terus. Ayo. Bulu-bulu sing bater Mas.
Kedungan cerah banyu milih meneng saten atine bolar baleran rangkul kayu japone wadah pamarnon kapanane ketemu pada dewekan Sabdane sang guru kate kenang emang ngasa urip nang alam dunya bejane sing sabenarima muka kudu eling lan selamat Bentrong Kulon apa Mas gue? Bentrong Kulon ya yo Ternyata rupanya objek sudah beraksi. Ayo mundur-mundur.
Sik. Aja kedawan. Getet, tangannya getet kok. Ya mendem bae kau mendem. Nyok pengen deleng bahasa mendem. Kok. Ya Mas. Ayo. Darno. Sabdane sang guru katakan kemenang sarip nang alam dunia bejene sing sabar narima muga kudu eling lan waspada ada maning modal wong ora balingga senajan tuan nanging ora kurang lengkap kendang tipunge panggerane siwas karo Resti malem-malem atune wong demen arang kesanding tarik Darno ayo Darno Ayo. jarum ya kodela cocok ya Sabdane sang guru katakan kemenang sarip nang alam dunia bejene sing sabar narima muga kudu eling oh iya Evi jaluk bendrong siji bendrong siji jarum sedela kawit mau is bendrongnya Ki melasi Ki sesuai nomor urut ya. Ayo sesuai nomor urut 1. Ya. Ya the way-nya segongan baik. Ya aja Aturaken. kakek ya Mas. Oh dadi kambah kabeh. Oh itu ada Bos Karman mau nambahin ebek itu ya. Alah kulu-kulu sing Iya. banter. Bendrong kulon segongan. Jarum-jarum segongan. Renggong Manis segongan. Bendrong Mas. Makan. Good.
kancane sing sabar lan rima mula kudu eling lan waspada ana maning modele wong berbalik gak najan tuana ing ora kurareke kandange tibonge pengeronge melung-melung suarane nggo tambah bengkung
Bagus, ayo Gus, direwangi Gus. Ayo sing mendem pada mari, sing nonton pada mundur. Dipun sami wangsul-wangsulaken nggih amargi wekdale sampun sonten. Ayo Mas Dion wayangnya dewek dibalik-balikan disit ya. Waktunya wis sore Mas. Ayo Jun. Sabdane sang guru dikatakan gimana Mas sauri nang alam Ujane sing saben nerima muka kudu olen lan waspada.